Badala assalamualaikum bose Mbak Goang iki lagi nebas melon. Aku mang ceritane kanyang pasar ya kepethuk kok ana melon murah. Didol melon ki ndang sitok sen. Wah. Jan iki wong iki ora ngerti rego melon iki. Dadi rebutan aku ngenteni bakul sitok 2000. Delalae sing duwe dhewe iki ceritane sing duwe dhewe iki ceritane isek ning kono tak takoki, "Mbah, yang melon kondi, Mbah?" "Melonku dek le. Yang tak dol 1000-an." "Apa isih akeh, Mbah, nang omah?" "Isih le. Isih akeh." "Wes, Mbah, stop sik. Engko aku tek bar dodol tak parani, Mbah. Wes angsli tak parani kok." Lah iki mang tak parani, guys. Tak parani iki ning daerah Ploso Wetan. No. Iku sing jenenge Mbah Sarpi jenenge. Mbah Sarpi aku ya dodol ning sekolah nok nang. Iya lah aku ya dodol ning sekolahan. Ning sekolahan SD kono lho, dodol jajan. Lah iki melone ra dadi. Ngono to, Mbah. Ya bareng tak parani kono ki mang lho melone. Untuk melon sakmene kae. Iki melon, iki yo melon. Piro lek rong kerenjang? 50.000. Aku. 50.000 lah kono ku piro? Kono piro? Tuku piro le wis le sak nganu le. Engko mbok tuku piro sak karepem ngono engko tuku 50.000 yo kelarangan. Oh gak, Mbah. Aku bungkus 50.000 gak kelarangan. Oh gak, Mbah, ngono. Wis kene tak adane entuk sakmene kae. Rezeki tek nomplok damput ini sugih aku carane ngene iki. Iki oh karo Mbah Sarpi iki mang. Lah endi? Mang gak tak syuting, guys. Aku kok omahe gak tak syuting tak takoki to lho. Kok sepi, Mbah? Lah bojomu nendi? Bojoku wis mati kok le. Aku anu bojoku dhisik kebon kono lho, aku untuk pensiunan apik leh aku no. Aku ya apal karo bojo menawa. Iya roh. Melon iku melon sak tombong lho 50.000. Kowe nempel aku. Oleh nempel sitok piro 5.000 lho. Sing cilik 3.000, pinter kok lek ya pinter. Mangangge iki bak. Woi, bakul ning pasar ya ngono mangangge bakul sing ngecer sing orang kedua sing tak tukoni sitok 2.000. Karepe ya apa tak parani gak oleh karepe. Coba kowe ning kene ae jenenge halah gatekno tantekno sik. Kono mangke sore nek tunggale. Bongko kowe. Karepe mang nganu wong wedok-wedok ning pasar mang karepe tak takono omahe apa tak parani karepe gak oleh. Aja diparani goang aja gorene ae gorene apa parani wis Mbah stop Mbah aku tak dodol sik iki engko nek bar dodol wis tetep tak parani. Oke bro aku tak mulih bro iki wis to rezeki anak soleh. Rezeki anak awang ini caca. Rezeki anak soleh bro aku tak mulih. Andani wong iki selalu baik di jalan. Aku ngono ki dodol iki yo padha ae nyah-nyoh karo tak cilik ngono ki nggendong anak yo tak kei kok. Wis gak satuku wis nek kowe cah cilik ono ndang ngincipi yo. Berbuat baik itu tidak akan gila. Makanya kalau Anda berbuat baik itu tidak usah ragu-ragu.
Lho aku ketoke dodol ning pasar ning Ringgon lho. Kowe nggendong cah cilik, ketoke kok kurang nganti pengen tak tawani. Ini jalan yang kemarin itu di demo kalau yang kemarin di demo kayak jalan itu dia ditandani bahwa bergerak. Oi, yo, ya rak, kemarin bisnisem, tok kene bering. Tengok ya, jalan poros Rani Batu yang kemarin itu di demo ini mendapat apa jatah untuk dibangun jalan ini ya. Jadi ini berkira meter udah gerak tiket ini. Kalau 5 meter bohong saya tidak kok dulu kok. Mulai dari saya keluar dari lorong mau sampai sini pembangunan jalan yang kemarin di sini sekitar berapa kilo paling ya sekitar 5 kilo buahnya bro. Nah ini sudah sampai gue tak lanjut lagi ya HP ke rumah ya lewat jalur belakang saja saya begitu ya lewat ini kok udah hari ini toh rezeki anak soleh. Talon omah ya. Iki ada tutupan dene ndi wong. Terus kita jerno. Tenan aku. Melon sak menit 50.000 tuh jajal. Anda nih, orang itu kalau sering berbuat baik kepada orang lain, walaupun itu hanya sebuah hal yang tidak menjadi seperti ini kilo, kayak menyediakan kompor gratis untuk orang lain, ini balasannya ya seperti itu dulu, jajalah. Jadi mau aku kini mau sudah kok angin gitu, balasannya. Yo. Makanya jangan ragu-ragu kalau untuk berbuat baik, Anda akan dibalas oleh Allah itu dengan berlipat ganda, baik itu kesehatan maupun hal-hal yang diperlukan oleh orang kesehari-hari. Boleh apa baik lo tangguh deh, tangguh deh ember lo tangguh nih ngusungi ember gila wes. Edan tenan, aku bukan bohong, bukan cerita huak ini memang stok
stop sih usahaku. Tak hitungnya sambil tak kayak omah ya 1 loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 siji pekok ya. Wah kayak gini ki sugih dadakan lho lek goang lho lah piye lek ora iso yo sugih kayak gini ding nang iki siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 lho. Suntek sih nek 30 lho 30 lah iki lho tak dol yang pasar muni sak tombong iki muni 150 payu iki 150 payu terus metu 300 iki loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 wis piro belajar 45 loh. Dua sosono siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 iya dur amanmu sang kone dur iki lho dur sing gawe larane pamanmu kuni apa ora mbok belani to dur 3 4 5 6 7 8 9 10 siji loro telu papat 5 gawe dikit kok penamen to dur urip dina iki kok tansah pinaringan rezeki sing ra karo-karuan dur siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 siji loro telu papat 5 iki iki kan sangat hiji dah iya siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10
12, 13, 14, 15. Tersasana ponakanku sing ganteng dhewe Dut. Enten napa to? Niki. Lah. Ini tak hitunge mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Lah kok ngono lah pripun. Niki pun 120 niku. Bayang. Gak bahaya ta. Ya ngono takdir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
songo sepuluh siji loro telu papat lima belakno patine kangan kudur Paman Sengkuni hehehe man wah siji loro telu papat lima enem pitu wolu songo sepuluh ya loyo tenan aku ngedeng sakmene siji loro telu papat lima niki pun 33 karo loro niki lho pun nyatus 50 siji loro telu papat lima enem pitu wolu songo sepuluh siji loro telu papat lima guyune ledhe niku Paman Sengkuni ngoten niku guyune siji loro telu papat lima enem pitu wolu songo sepuluh siji loro telu papat lima lho niki pun 210 niki 210 izin siji loro telu papat lima enem pitu wolu songo sepuluh siji loro telu papat
5 6 wis terakhir entek nih lho. Wah. 220 punjul siji lah. Regane piro lek 50.000. Oh, ketelu monggo. Niki lek panjenengan tinta kene kula nempel oleh mawon sitok piro lek 5.000 sing cilik, 3.000, 4.000 sing cilik neh paling cilik. Sing cilik rada cilik niku 4.000 sing rada cilik neh 3.000 pun nih paling murah 3.000 sing cilik dhewe lho. Sing gedhe 5.000 berarti meh lek lho